kabeh sistem sing digawe iki bakal mau. Yo, saiki dicoro wae. Kowe sing sono, kowe sing tengah aku ning kene yo. Hati-hati lho, Tok. Oh.
Let's go.
nyebur asmane Gusti Allah kang jagat sakmene awur wing kono kang tegus diwiti kujah duh Gusti Allah mugi pakulo paring papan mulya dhateng Kyai Mangkono saha dipun ampun lepat dipun duh Gusti Allah ingkang maha suci mugi pakulo paring nugraha dhateng tegak turunipun lan sedaya warga ing berang sami wonten pun. Duh Gusti Allah ingkang murba jagat mugi pakulo paring gansar anggenipun tentang satu pagi kamu membuku sama mahanani tentrem gesalipun kayun-kayun yang kongku kayun-kayun yang suci doalah pangeran itu mungkin paling kebahagiaan mati panutan kita kanjeng Nabi Muhammad Allah malah pusiku bana bakai hadai sana malah berlana milah Robana dolana unsana, walam takdir lana, watarana lana kunana minal kosirin. Robana natina pintunya kasana, wakilna kiroti kasana, wakilna nandabana. Subekana robita robil ni jati ngamaya sikun, wassalamu ala mursalin, walhamdulillah robi alamin. Matur nuwun amnane mungkin, lenggah repun batayuk. Tahu. Kafe. Iki. Hari ini kau ada payung, ya? Makong, tapi orang. Kalau sini udah KIP, kalau kita jalan. Thank you.
lan saben sapi sawah tanggal itu sawah ya sudah tahu tak isi ngiling oleh makom diadani rame-rame telung ini ya Mantri Jaksir Wong Iso Isi Mangirono Iso bilang ini sesuk tak lawasnya diganti dengan yang gue Iso Mangirang.